karo Bagong. Italiane iki jangkar karo dewae do kewalat kok iki drandra-drandra ora ana sing kewalat babar blas. Kon wangke kompor kowe. Ngrasani ora. Sermu piye? Metu njaba. Piye? Metu njaba. Kowe ngerti ora akibate metu njaba? Sing jeneng wong bebrayan nang alam padang. Sing wis resmi dijabke karo kawah kuwi aja nganti ditokke njaba. Ben duwe anak, ben beputra. Aku dewa kok malah ngaran ngajani elek. Oh, macam apa kowe iki? Kabeh iki men do duwe keturunan, anak beranak. Kok malah sampe metu njaba metu berarti titah iki sing do kurang ajar iso melu-melu karo dewa. Wis ditoki njaba ta. Kita sing metu njaba. Mah. Beda e. Tegese metu nang repat kepanasan. Endra, le omong iki sing genah, kok ndak malah kewirangan kowe. Ayo tak jak metu nang repat kepanasan ngono. Tak jak metu nang repat kepanasan. Sire karepe. Bakal tak jarwani sapa wong ngaduwa kita. Lho, bapakmu ora ngerti kok kowe arep ngerti. Kowe aksi tipu-tipu karo aku ya. Kowe arep ngapusi karo aku. Buya, ulun ingkang ngerti. Nadyan Kanjeng Rama pukulun ora mangerteni nanging ulun ingkang ngerti. Apa mau Bondra? Buya. Buya ya apa pukulun? Buya iki ora. Oke. Nek kowe nganti ngapusi aku mboya mikir 2 kali lho. Yang dikandani terus kata-katane dienggo. Mesti tak rampungi kowe. Aku wis ora mikir, aku ora wis mboya mikir kowe iki dewa mboya dudu. Pokoke tak rampungi tenan. Ulun mboya wedi. Padha aku ya mboya wedi. Nek ngono ayo saiki dineng repat kemana? Nek nganti kono engko kowe ra ngandani aku aja takon dosa. Ulun mboya bakal petungan perkara dewa apa titah. Ning mesti sira mesti bakal mboya tak wenehi. Oh ya. Kamelasan. Mergo aja kok kowe warung wis saiki aku niat mboya mbayar. Wong edan ora metu njaba kramasi epek-epek. Aku wis bar kramas pisan. Angkarmu gak kayangan mau wis bar kramas yakin sumpah. Aja dikramasi nggo epek-epek. Indra junjungan metu njaba ndak omong wae bocah iki. Iki nek ora tak junjung metu njaba malah omong wae iki ya dewa elek meneh iki. Hah? Wis tokke njaba isih dijunjung. Model piye kowe tak takon? Ayo, arep omong apa kowe? Kenapi ngantos bingung anggen kula nanduki dhateng Ponokawan Bagong. Mboten nginten menawi Bagong keng menggah wonten ing kayangan. Alah, kula menika menawi mboten sabar kados menapa polah kula. Lah dewa apik-apik nang kayangan disembah karo para dewa dunake ceret. Arep ditumpangke ning kompor barang trembelane ora. Ning nuwun sewu. Napa sing aturke Bagong menika menawi dipun tampi nganggo nalar kamanungsan tartemtu badhe damel mangkel penggalipun nanging menawi Bagong menika dipun tampi tiyang ingkang kaduk gejul kumarucul menika mangke mboten badhe kraos wonten ing manah di inggih namung sak mangke kula kedah kados pundi Kakang Kembar Paduka nyatanipun ngawontenanipun Bagong dumadosipun inggih mekaten menika kala wau. Mangke dipun perpeki kemawon. Nek Bagong ora gelem mundur utawa gelem bali wonten ing jagat, ha inggih nyuwun mampunten wong nyatanipun titah ingkang sampun keladuk wani kurang keduga. Dawuh sangganing para Jawata supados nyingkiraken dhateng pun Bagong. Nanging menawi Bagong sak mangke berguguk utawa waton ya diguru kedah paring dawuh sak nyatanipun mekaten Kakang. Inggih
menawi ngantos pagi Bagong tetep nguyak dhateng kula. Bagong menika kalian sinten-sinten mboten ajrik. Ning paling wedi karo Pandhawa sing bayar Bagong kok. Ngaten nggih kae inggih sampun mangke dipun pasrahaken dhateng Pandhawa kemawon. Menawi Bagong tasih kados mekaten polaipun utawi dipun pasrahaken dhateng sanak kadangipun inggih menika Nala Gareng kalian Petruk. Mekaten kae nggih. Nah ingatan kula ingkang badhe merpeki dhateng Panakawan Bagong. Mangke kula ingkang badhe mblabaraken sejarahipun Bagong Kakang. Inggih Di, kula semanggaken Yamadipati wonten dawuh. Ketapna sangganing para Jawata kinen ngundurake Bagong mbuh kepriye carane mriki ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ulun nedya tedhak saka Sela Kandawaru pinangun manjing jroning Suralaya. Kakang Narada punapi nderek supados dipun bibaraken sangganing para Jawata, para widodara lan widodari Kakang. Inggih. Nyuwun pamit madal pasilan ngatos-atos sampun kados lari alit. Purna gatining pananggilan. Sanusa sundur kedaton jelok jangking damparaken cara kedapit gambaran gading kadhiraken sangganing para mban cedhi manggung ketanggung Jaka Paloro ing sami ngambil patraning Prabon. Kawis tinggal saking Mandura tindak nyosri Naranata katon ngirang penggaling sang nata wau. Caryan putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pradenta wisanggeni maya Wisnu Pradenta non kowe tak kandhani ya ning kowe aja kaget. Mboten kaget pripun Ki Lurah, kula ngentosi teng repat kepanasan ngantos cumengklungen kados ngenteni sileming palogabus kumambanging Sela Kresna. Pripun le sampeyan ajeng nanjike kalih Hyang Bathara Guru babagan tiyang sepuh sampeyan? Ternyata Bathara dewa-dewa iki goblok kabeh ya. Percuma aku tekan kayangan. Ora entuk apa-apa, ora entuk dawuh Hyang Pikulun Bathara Guru malah ming ditritani jarene aku dadi saka ayang-ayang. Ngerti kaya ngono rasa ketayaran munggah ning Gunung Himawat. Lah nggih. Rasa dadak nggawa kowe barang tekan kene. Ning saking mangkelku aku terus gugat. Niatku tak gawe perkara. Niat panjenengan dipun damel perkara pripun Ki Lurah? Nek dewa ora ngeparengake utawa ora nduduhi bapakku sapa, tak gawe geger kayangan. Terus panjenengan ya kewanen wong jeneng Tita menika uripit gumantung karo dewa kok panjenengan nantang dewa. Wis ora urusan kowe ora cocok bali ngono. Lho. Le wangsul pripun wong niki teng gunung dhuwure ora jamak. Gek ndelok ngisor nika nek jurang nika ditonton wangune ngisore ketok niki ora ketok ming mega tok kok kon bali ora urung kowe ijen ya lho ijen pripun ora urung aku ki mati nang kene aku soalé wis kebacut wani karo dewa iki mau aku tekan kene junjung karo Bathara Indra sampeyan heeh aku ora urung engko mati em kowe engko ki ora urung ming rondo. Kowe mbangane nang kene rondo ning dhuwur gunung ora ana wong sing gelem medhun wae kowe nang donya men nggo rebutan. Wis panjenengan kok malah ngendikane kaya ngoten kula niku mboten seneng lho. Mergane iki wis tak niati tenan, aku arep tak paneni dewa-dewa. Nek pokoke dewa ora ana sing ngandhake bapakku sapa